Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Barokah, barokah, barokah. Allahumma amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Barokah Allah, selamat malam, salam sejahtera. Kembang menur kanggo petetan anak mbarep kanggo panutan. Aku melu syukur Gus Sultan entuk penghargaan, kena tak jagakne wulan ngarep mesti syukuran. Nah, malam ini hajatnya kan nuwun sewu penutupan bulan Suro pas tanggal 19. Penutupan bulan Suro, tadi nuwun sewu Gus Sutan, Abai Haji Sutan untuk penghargaan. Ini kan penerimaan. Lah syukurane kan urung. Dalange Surabaya ora ngono. Ketok nek ra tanggapan belas ya. Dalange iki Surono rawuh. Pagi tadi rekor muri, malam ini penghargaan dunia. Ada dua, berarti tiga penghargaan. Mongko wong iki kudu syukur. Yai Nur Qasim hajat ya ini. Wong nek ra syukur jere dikurangi nikmate. Mungko untuk penghargaan iki satu-satunya tokoh di Indonesia Gus Sutan. Iki syukurane ya kudu ping telu. Lah piye, pomo nipis utang duit aku apa piye? Aku ora ya wis siapae. Tiga syukuran alhamdulillah. Apa-apa yang golek kancane. Sinden ngampe bosok nyinden ya ora tahu. Enek sing wae penghargaan ya ora tahu. Dalang-dalange sing guyang-guyung. Tadi penghargaan tiap bulan gelar wayang kulit melibatkan para dalang. Sing dalang ditabui dalang. Alhamdulillah. Nitipke urip. Biar dalang dewi-dewi sing nanggap kowe sapa. Aku ya ngono. Dagelan ditawak ni rono-rono renek wong. Dagelan ni wesak ngon-ngon. Serenek sing butuh dagelan. Wes lucu-lucu. Sabang sampai Merauke wes kakek sing lucu. Ngumun aku. Mau niki lo ngopo. Isuk mau dek ngilake nek pengumuman
jere masker sing sekupi ora oleh dinggo. Monggo bakul wis sakmono kae nesake. Terus bisa bikin masker sendiri dari kain tapi lapis telu. Kuwi engko ora mati perkara corona, plepeken buangka dhewe-dhewe. Sing ngamani wong wedok, gak mungkin wong wis kulino nganggo masker. Lambine dhuwur di maskere. Malah kandel. Mugi-mugi sedaya sehat nggih. Amin, alhamdulillah. Kula benjing nggih nyuwun pangestu para yai sepuh, para alim ulama, tokoh-tokoh masyarakat. Kula benjing nggih gelar budaya ruwatan. Binjang enjing ingkang dalang ruwatipun Kang Mas kula Ki Haji Mantep Sudarsono. Ten griya kula mriku dalu niki kula tata-tata panitia. Anak-anak kula wau padha takon. Bah, sampeyan jarene ndi? Sesuk ana acara kok ya bengi iki metu. Lah kula nyari sak kecap. Anggo tambelan sesuk duwe mbahmu aku. Ki nang terawas iki nggo tambelan sesuk cangkemmu meneng wae aku ya ngono. Jam 4 nggo jam 4 kula budhal makwer. Lah kok mriki pun awit kula iki ten jaba. Lah kok Kristen WA. Jadi keterawas WA-ne tasih kula simpen. Kula jawab, ora sida apa pengen bosok aku ya ngono. Wong wis nang kono kok ngedeg-ngedegi wong. Kok yo dadak ditekoni jadi ketrawas. Wong sing dijagakne ya iki lho. Gus Sultan pantes. Dapat penghargaan itu pantas. Wong yo oleh ngerawat, merumat budaya, ngerawat budaya. Gamelan piranggon, gamelan akeh, turapik gamelane, pinten gagrakan, belum wayang kulitnya, merawat. Dadi ora melestarikan. Gamelan wayang kulit gak perlu dilestarikan, lestari sendiri. Wit biyen yo lestari ngambek sak ngurip-nguripi. Pura enek gamelan wayang nek kowe ora ditanggap mrongos. Jadi nguripi budaya, merawat budaya. Pantes nek cara aku no. Maaf ya Pak Paulus, pamaku tekan Pak Kurun mau dapat penghargaan gak duwe aku. Lah pulau tak pasang nang ngarep omahku terus kali reno. Kadung ditawu emplek nih, terus disawang tok ini. Enek penghargaan kok enek duit belas. Enek kene pantes nunggu Sultan dipasang nu. Tokoh masyarakat lumrah. Aku cukup diwehi penghargaan pokoknya. Sak mene nunggu ismalah. Wis dihargai banget ini. Mula alhamdulillah. Dungak nih mawon, seger waras panjang umur Gus Sultan. Alhamdulillah. Kula bolak balik kondagel yang gini. Mbah Putri, bekti kula mbah. Yang putri sehat, ibu pun Abaji Sultan cek sehat. Umur pinten Abaji, Mbah Putri. 90 lebih. Kok cek kaya ngono. Aku iki teko apa ora. Murus widake kencing manis wis. Yai Nur kae rokoknya kok hebat nggih nglinting dhewe yai.
dideleh barang kok gak mati. Lu itu rokok hebat kok. Bar disumet ora di demek disalahe tetep urip. Aku kuwi lho didemek ya rong karuan. Gak iso urip belas wis. Kelip-kelipe ora wis. Kula nu ngantos niki nggih guyon nggih sura-sura ya guyon sithik. Golek tekon wong tuwek, wong kok nuwun sewu. Sepuh sowehat gek bojone telu. Kuwi lek ngatasi piye aku. Lah kok resepe niku enten, ora sah. Tuku sing ning toko bareng nek jantunge ra kuat ngeblak wong kimia. Resep Jawa enten. Nuwun sewu wong kakung-kakung sing umur 50 munggah nek kira wis rada tele-tele niki resep saestu. Kula entuk resep niki king kraton Surakarta. Nah. Oh Gusti Benowo niku. Mongko nika ya tele-tele ora iso wis. Seksine dalange niku. Niku enten resep kanggo wong lanang sing umur 50 munggah sing kira-kira ibu-ibu ya oleh mireng kene. Mbok menawa sing nang omah ki wis. Kok ngakeke ki nyapa kowe apa ya mbayangne ngono. Ketoke ki sing nang omah ya wis ora piye-piye. Niki sampean cadet kok. Kok sampean serius apa ya tele-tele kabeh to model. Golek cabe puyang telung siung diparut diwehi ndok pitik kampung siji sing kuning etok parutan iku diublak karo diulekne tempe bosok. Nggih. Kesesuk nang pasar njo lali tempe bosok lho ya. Kirone tempe bosok. Diublak dadi sitok dadekne setengah gelas diunjuk 10 menit lagi wiwit. Nek ra keturon. Sinden-sinden sing bojoke guyu ae ya kae menenge ketok ya nyatet lho kae. Wis ta ngono nyatet kae kok ngono. Ya mugi-mugi sehat-sehat tekan tidak mau. Allahumma amin. Dagelan wau para yai Cak Basman angel banget tuturamu niku kantun swantene sampun kapundhut dagelan Jawa Timur sing sepuh cak kantun Cak Kartolo, Cak Sapari, Cak Sulabi tasik wonten Jombang, nek Jember Cak Lesus, terus nek Probolinggo Syukur, Malang enten Topan tasik enten, terus sing nggon mlebu toprak mlebu wayang sing tuwek kula kali Marwoto Rianis do mati. Lambe muar muni lah kowe kapan ngono? Mangsamu. Sing kapunduti dalang utawa anu ngen kula tasik wonten tradisi mayit badhe dibudhari nika mesti mudine mesti tanglet. Nuwun sewu ingkang tajiah sedaya. Jenazah menika sae napa sae? Mriki tasih enten ngoten. Ditanyakan pada yang nglayat. Jenazah niki sae napa sae? Sae. Ah niku rak jenazah sae. Ngen kula nu enten bocah mbethik nakal. Wis nyolong wis anu walah pun. Delalah tabrakan mati. Pokoknya korak lah tukang mendem wis kelakuan wis bejijak mlebu penjara ping 3.
tabrakan mati, dipikul. Lah sing tasiah rak yo ngerti kelakuane mayit. Mudine niki ketekon. Jenazah niki sae napa sae, gak enek wong nyauri belas. Arti sauri sae kelakuane koyo ngono disauri awon. Ora pantes. Mudine budek. Jenazah niki sae napa sae? Weneng kabeh. Ping telu saya mudine saya ora dibudrek suarane didhuwune. Nuwun sewu sing tasiyah sedaya, mbok yo wangsulan to yo. Jenazah niki sae napa sae? Enek wong sitok ning ngarep ning ngisor wit gedhang. Ya pikiran dhewe ta, Din, Din. Ngono kok ditekon. Ditekokne. Buah melon, buah anggur, dungoku sultan panjang umur. Lali-lali dianelengno sapa lali dangelengno. Urip nang donya dolor piro lawase dibaratno wong mampir ngombe aye mula ayo sing rukun karo tanggane gotong royong nyemputo gawe eo eo ae ya iyo ya iyo sa Indonesia kabeh bangsaku Islam Buddha Kristen lah Hindu, Hindu. Ono kepercayaan ukono konghucu kuwi kabeh kabeh dulurmu yo ae yo ae ya yo pangapura le kula mulai ngejung sayang wang lebo mundi salah bule nyon pangapura tretan mundi salah le bule nyon pangapura sayang wang lewo kajunan penjenengan sedece dece jukon apalek sing paling nyaman tretan kapi wang paling nyaman jukona daging iyo paling nyaman locak norok sapa tretan wang lewong sing paling nyaman norok sinden sing radin iki zaman zaman kemajuan kutho lan desa ora gelem ketinggalan kabeh kabeh padha njaga persatuan kanggo nyusesno pembangunan wong modele
Joko saiki nek pacaran no kandang sapi ora ngerti ono hansi patroli bareng digetak kato ekeri cekap semanten kidungan kula sae lan boten barong karasa lewang lewung atine susah pikire bingung dijabarkan Pak Paulus sak menukai. Jadi dari orang-orang Brasil mengatakan peradaban dunia itu ada di Indonesia karena Indonesia itu kaya banget. Itu sudah ditulis, Pak. Luar negeri itu sejak dulu kalah dengan kita. Luar negeri enggak ada apa-apa. Tapi gue sih ngerti wong Bondowoso. Jepang ra iso gawe. Tapi Belanda datang ke Indonesia itu bingung. Roh undi-undi itu carane nemplek ne wijen. Luar biasa mbah-mbah dulu. Orang luar negeri enggak iso jaya nek enggak kerja sama dengan orang Indonesia. Buktinya Jepang gawe sepeda motor Honda kuwi disilang karo wong Indonesia, Honda bebek. Hondane kok Jepang, bebeke kok trawas. Indonesia. Toyota Kijang. Ora iso kerja kono gak Toyota ora payu dol rene nek gak disilang karo Kijang. Toyota Kijang. Kene. Kalah wong Jepang sing maju pesat. Sapi lebokne mesin metu daging. Dilebokne metu daging, sarden. Kan laut metu mesin keluar sarden kornet. Wong Jawa mlebu metu dadi anak. Wis. Kenek dagelan ngono iki. Tenan. Wong kono iso ora mudeng. Makane saya seneng dadi wong Indonesia itu apa meneh wong Jawa. Tenan. Sapi itu nek wis kok daerahe Pak Paulus iki kok Flores no wis sapi merah kuwi sing gawa ning Irian ngono luar biasa. Orang sono tuh sampean tindak ning gone KFC ning McD, petuke sambel ya kok saus tomat karo saus lombok. Kenek wong trawas. Lombok iso dadi sambel korek, sambel bajak, sambel terasi, sambel klopo, sambel itu teknologi. Cara ngramu. Ngomong Bondowoso situ Bondo lu hebat, nggak tapi sebengi so lagi. Telo berdidang satu kliwon diragini minggu ini lagi. Luar biasa. Pohong satu kliwon diragini minggu ini so lagi. Luar biasa, tenang. Tapi wong Indonesia sok-sok nek saya kadang-kadang yo bingung mulai zaman dulu. Mari kita bangun bangsa Indonesia ini seutuhnya. Ya apa wong Indonesia potol kabeh. Kita bangun bangsa Indonesia, bangun Indonesia, bangsa Indonesia dengan seutuhnya. Apa ndase renek. Tak wae dhewe wis utuh. Dijabarnya antara atasan dan bawahan harus jadi satu. Jadi tidak manunggaling kawulolan Gusti. Pimpinan dan rakyat jadi satu untuk memajukan Indonesia. Atasan dengan bawahan jadi satu. Ya bener. Tak pikir-pikir. Nek wong wedok ngisoran tok tanpa nduwuran. Apa iso lembean rak ngene ae. Atasan dan bawahan.
ngisoran karo nduwuran. Lah nek wong wedok ki ngisoran tok tanpa nduwuran. Piye leh mlaku yo? Apa meneh wong lanang? Nduwuran tok tanpa ngisoran. Rek yo koyo lele jengongok ngono. Gus Sultan ki nek ngewehi rezeki wong iki jan ono ae. Dalang paling penak nek dalang nang omah kene. Tenguk-tenguk tok bayaran. Wis to manut to ae iki wayang model virtual yo ngene iki. Mbahku ki lek yo wayang bareng saiki modele di spiral iki jane virtual aku ngono. Virtual kok spiral aku. Gus, kula nek sowan mriki kirun tok sing delok wis kulino. Kula niku pengin ada generasi dalang nek wayang kulit. Wah, generasi dalang niku kathah sanget. Sing duwe Dekleng Channel niku. DG Channel kuwi ndelok channel apa-apa niku. Niku Gading wis mayang, dereng putrane Pak Enom, dereng putrane Pak Sukron Suwondo. Lah yang jadi perhatian itu anu Gus Ardi dalange Malang. Iki nek genek generasi dagelan. Ora Indonesia atos besok. Isine wong mecucu wong merengu. Milane alhamdulillah Percil niku melu kula 10 tahun Yudo Hengki terus TB Joklitik Joklutuk. Niku sak niku wis luaris kabeh. Terus aku ora tahu. Tapi kene nggih rega 20 dheke 10 ngono ya. Milih sing kono aku wis meneng ae ndhe pasar dhewe aku ngono. Dalang-dalang ngeten ora mungkin ngejak ka kula. Golek sing 6,5. Ning alhamdulillah saiki generasi komedi, generasi dagelan pun kathah alhamdulillah. Aku lho wis karek nyandung serimpet kali Pak Mantep, besok karo dalange niki yes, tetep enek sing butuh nih. Ah niki dalu niki anak-anak kula sing saking Pati, Juwono, Mbluru itu puluhan anak yang sekarang belajar komedi. Salah satunya Tem Slendem, Rena Tem. Serampatno Mas. Sang sayok karo kancane itu seket. Mikir neng di mas yang cerita, neng di mikir emang mas. Wow, dagelane loro dikukut, disewa rumah.
Ono. Kula pinten wau? 750. Mboten 750 tok, kula digodhok nomi lho mangkat. Wis jan dagelan kok badokan ae. Wis gumun ta kowe? Gumun kula. Pitong dino, pitong dalu. Ora usah mikir kuwi, mpyake tok nggo gawe omah kowe kena. Mbokmu engko colongno jari iki lho. Lek Gus, nek nggen kula no ruwatan ngeten iki kek ngisor ben dikroyok wong kok kek ngono ae. Jari regane piro? Lah mangke niki kula nak nderek ngroyok pripun carane niki? Ya rasa ngroyok iki sowan sowan yaine lho Gus Sultan. Ngoten. Kowe iki tak titip ne. Rene tak golekne barokah yaine Nur Qasim rawuh yaine anu rawuh Gus Sultan. Nggih, sugeng dalu matur nuwun. Apa wis diwe? Dereng. Lah kok matur nuwun? Lho mbok menawi lho, Bah. Ngoten. Mangke ndara wingking ngoten lho. Pengen entuk dhuwit, Pak. Ah mbok nggih. Pengen entuk saweran. Nggih. Carane pripun? Mulai. Nggih. Mbokmu omong ana. Nggih. Kon cepak basko ning ngarepan gendera putih kowe ngletak. Kuwi entuke wakeh. Mati no kula. Ning ra nggih dhuwit. Dhuwit-dhuwit tidak ikut bernikmati kok. No. Kok ya sing penting ki syukur sih. Alhamdulillah. Kita kenal nih, sapa ngerti? Kaya Pak Camat mau pidato. Nggih. Seneng nonton wayang kulit. Nggih. Kuwi ya ora tau nanggap. Ming seneng tok. Duwe kok di camatan nanggap wayang kulit bosok. Kok aja malah ngacungne jempol piye ta? Berarti pun mikir kapan-kapan iki ajeng dirawuhke ngoten lho wayangan. Sopo? Pak Camat tok. Jane ya iso, jengger lurah urunan kecamatan ya iso wayangan. Nek niat wong kono senenge ndelok kok. Ya dongakno kecamatan kene iso maju pesat ngono. Alhamdulillah. Nggih, dongake muga-muga. Lah pengen ku mampir nggone Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, paling ora nggone Pak Polisi, Pak Kapolsek. Mampir teng Polres. Polsek. Pak Polsek. Nggih. Kon mampir. Diwe klambi we engko. Klambi anyar, Mbah. Ora nyos tulisane tahanan Polsek Trawas. Lah kok kaya maling kecekel kula niki. Lah nek pengen mampir kok ngono. Lah mampir paringi klambi nggih kaos-kaos apik ta nemu tahanan lho. Ya paling ora ku ya akrab. Dagelane aja sombong karo Pak Camat karo Pak. Mergo kowe urip ning Indonesia ya alhamdulillah. Kuwi lho nyapa. Oh, ditelepon. Ora gablek pulsa kok ya muni ngono kuwi lho kok. Mboten. Radio. Mangsa ku. Pripun? Dagelan nganggo kaos kaki. Lah adem lho Pak teng mriki niku kula persiapan jaketan meruput niku lho. Iki dagelan-dagelan desa ya. Sumben iki anu le. Lah pripun? Mula ngaji iki penting. Nggih. Ngaji Al-Qur'an penting, ngaji urip iki penting. Nuwun sewu Gus, kula jak ten Jakarta wong jenenge cah desa. Tak tempatnya Garuda. Lah kok ning dhuwur pesawat ditawani snack ditolak, ngombe ditolak. Pramugari pun critake. Eh snack. Mboten ngombe. Lah kok kowe ora gelem nyapa to, Dem? Lah kok mbayar jadi. Lah biasane teng bis ngoten lho, Pak. Goblok e kene. Kula nate bis bareng mule, Semarang bareng mule numpak sepur goreng, bestik ngombe kena 150 bosok kowe. Dikira padha pesawat e. Pesawat mudun kok sikile ngene. Lho, lah kula ngopo tem kowe sikilmu ngono? Lah ngewangi ngerem kok, Bah. Pesawat kok direm iki rumangsamu. Lah nek kebanteren mangke kok wus ngoten kula ora wedi. Alhamdulillah. Nggih. Sowan kiai ngaji. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukran kasiron kasir. Nek diwehi. Nek di paringi syukran. Syukran kasiran kasir medidik. Pripun? Biasane ra ngoten. Ya ngaji. Nggih. Ya
ngaji wialon. Sing penting ngaji ngempek kukuting dunya ora rampung. Sing diarani ngatur jiwa niku nggih. Ha iya, ngaji ku ora enek rampunge ngempek tuweke ya ngaji. Ngaji terus. Iya, rasa dadak alif. Alif. Aki Allah. Allah lip. Lip ki tangga berjalan ning hotel ge. Munggah mudun ge. Dadi nek pengen kenal Allah, hablu minannas, hablu minallah. Dimaknani dhewe lebokne ati. Barale bab. Alif bak, bak ki wadah. Kowe mlebu agama Islam, diwadahi hukum Islam, rukun iman, rukun Islam. Diwadahi hukum syariat Islam. Bak niku bak wadah. Tak takkan sulit kowe menjalankan Islam. Mboten sulit nggih. Ora sulit, agama kuwi ora sulit. Islam tidak mempersulit umat, tapi menata umat. Niku nata. Sak ale bak tak sak. Aja mikirke sakmu dhewe, mikirno sake wong liya. Kayak Gus Sultan ngene iki ora sake dhewe disedakohne. Matur nuwun Gus Sultan. Seneng sedakoh. Aja mikirke sake dhewe, mikirno sak yatim piatu, fakir miskin dan lain sebagainya. Nggih. Niku sak. Jim. Nindakne agama Islam ora bakal jimpe, malah sehat. 17 rakaat sak bendinane. Sholat limang waktu, kuwi gerakan rogone malah sehat. Ora bakal jimpe, malah kuwi dijamin sehat lahir lan batin. Dadi mboten jimpe malah sehat. Sehat. Hak. Hak sekali Islam, tetap Islam sampai titik darah penghabisan. Ikut Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hak. Niku nak hak. Hak kok akeh men sing mok tekok niki ku bare jam pira? Maksudnya kados alif bak tak wau lho, Pak. Ha ya wis pokoke kuwi dilebokne ngono. Ayo. Suaramu. Rasate kok nek kok kok apa kok. Kok pekok mentekok terus. Nembang. Rumahku nenek artine kok. Kang Surono. Pangkling abel-abel. Pangkling wis Kang Surono. Sinten? Kang Surono. Mas Surono gak mayang. Dek yo gak mayang, Pak Naryo gak mayang. Lah kok mboten mayang Pak Naryo yo gak mayang, kono yo ora mayang, petuk yo karo inget-ingetan ngene iki. Pokoke wayah ngeten iki bosok sedoyo. Yo disyukuri ae wong pancene donya cek koyo ngene. Sing penting pakai masker, gini. Cuci tangan bersih, jaga jarak. Cuci tangan pakai sabun. Lah bakul sabun nenek tengah kae. Sinden Yosi ini saniki dodolan sabun ngono teng WA. Wong ya ora apa-apa, penting usaha kok arep piye kok. Ngaten nggih. Di masa pandemi iki awake disyukur jaga jarak. Nggih. Karo dadi nek petuk kanca jaga jarak. Untunge Kang Sultan kok ora patek jaga jarak. Lho, nak jaga jarak terus, Mbah. Nanggap terus. Nggih. Nek seniman jaga jarak karo sing nanggap terus kapan nyange? Jaga jarak. Lah niku mboten napa-napa. Apa? Lah kula nganten anyar. Apa? Mosok nggih jaga jarak karepmu. Arep mok jarak ora urusanmu ngono kok. Malah kabeh sukses denger matuk jaga jarak mundur. Mantenan jaga jarak dadine kapan, Mbah? Ayo kagem ibu-ibu sedaya. Kula dirasani kok. Jarene mirip bintang film sing teng TV niku. Sopo? Film Jendela SMP niku lho, Mbah. Kula kados Joko. Walah alah. Joko sing pacare Wulan niku. Walah alah rupamu kok kluwek ngono kene. Nggo bumbu rawon kowe. Nano. Nano. Potong 200. Aku ini nindingi kowe ngono kok. Bawa napa niki? Ya sak karepmu ngono kok. Kowe dadak anu. Pak polisi seragam dinas ngono bareng aku masker aku yang guyu e. Lah kok guceng lho. Kaya polisi randi duit rawani jajan kae. Dadi lambene ditutup.
Saiki wong iki alasane enak, gak jajan to. Oh, maskeran ngono. Nggo ngirit ki ono. Nggih ben mboten padu barang niku kok. Aku tau dicekel ning perapatan Mojosari ngono. Cekel pripun? Kalih Pak polisi. Karo lalu lintas. Stop. Ditekon. Mana surat? Terus nah, terus dhewe ngejak Yogo jenenge surat. Rat surat golek kancamu lho aku. Mana surat? Rat surat golek kancamu lho. Polisi bareng nggae peraturan bingung ne wong. Kok bingung? Aku wis ngomong karo Pak Kasat Lantas. Pripun? Polisi bingung ne wong. Bingungne pripun to, Pak? Belok, belok kanan boleh terus. Kuwi wong piye iki? Peraturan apa? Belok kanan boleh terus. Aku kar terus apa belok kanan? Maksudnya jenengan iku nek ajeng belok tak kanan, terus ngoten lho, Pak. Lah terus ki rono lho. Apa kon ngene lah aku numpak. Mbok diganti tulisan kok bingungne. Belok kanan, belok kanan boleh terus lho. Kuwi aku kok ning ndi? Nggih tekan ana polisine. Pripun Pak polisi? Belok kanan kok belok. Belok kanan kok dikon terus niku pripun niku? Nah, bingung kuwi. Sesuk diganti tulisane. Lah belok karepmu terus karepmu. Kuwi malah jelas, belok kanan boleh terus. Bingung nih wong. Malah bingung. Saiki iki disiplin iki penting. Nggih. Kowe belajar nyopir ya aja nerokne ponakmu wae. Lah kene napa? Engko nganggo sabuk pengaman ya ora dinggo. Duh ngowayan. Alah numpak pesawat bareng kene. Perhatian-perhatian, sabuk pengaman harap dipakai. Sing diamani sing di. Nek pesawat ceblok ya mudar. Ngono kok aman. Padha karo nyopir iki. Sabuk pengaman harus dipakai. Pakai piye amane neng ndi? Lah nggih, umpama tabrakan nggih tetep mati. Lah kok aman? Lah nggih, aman. Sing diamane opo? Lah nopone? Kowe ra ro, aku wis ngerti. Sabuk pengamane ora nggo ngamane nyawamu. Nek nah, kowe tabrakan bongko lho mayitmu gak rono-rono. Dadi tetep kelet ning kursi ngene. Ngurusi gampang ngono. Dadi ben mboten ngluyur kan dindi. Kowe nek tabrakan ki ben gak ngluyur rono-rono dadi tetep ngene. Lah niku nak mobil sabuk pengaman. Lah nak motor ngangge helm niku. Iya, Mbak. Malah plepek lho, Mbak. Plepek pi motor nganggo helm. Ngangge helm. Nubruk nggih akeh sing anu mati. Mati nganggo helm. Kuwi nek kowe tabrakan. Nggih. Nek mati, polomu mencelat gak murat-marit. Tetep nglumpuk ning helm ngono. Tutuke kok ngono terus. Ayo, bawa pelok. Sing apik. Nggih. Nyapoke jegok bareng. Kaget aku. Ngenteni to. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, alah ger. Pripun? Ya sapa ngerti besok ben koyo percil wong saiki ya wis. Jangan Mas Ardi, cek 250 saiki. Cek murah. Jangan Mas Tandut ki cek. Cek 250. Engko rong taun kas wis 5 juta lho. Ki cek tak jol larang nggih. Mun nek ra lucu gedhi kendhase. Nak gak lucu kok 50 lah Mas. Percil pian yo ngene iki Mas, ireng elek ngene iki. Mosok kula ireng elek to, Pak? Gak, kowe bagus kok. Nah, ndane kula kan bagus gagah gedhe dhuwur nggih, Bu nggih. Iya, iya. Nana, kala. Sinten wonge? Mbok, lu malah gak eruh. Kula mboten takok, Pak. Kula bawa. Sinten wonge? Mboten kelo. Ki dalang kabeh. Mulai sing enong, sing balung iki. Nggih. Ngerti sing balung nek dalang. Pripun sing balung? Kuwi karo debok ngedoh. Lah kok ngedoh wong
dalang ini kudu ngedok. Apa iso ngeprak bluk bluk bluk. Wetenge nablak debok. Pupune karo deboke gedhe pupune. Iki dalang kabeh suarane apik kabeh, tampil dengan beda. Jarene mamak kula enak lho. Jok kalah karo sinden. Ngoten. Tampil dengan penampilan beda. Beda. Siap. Nyapa wae lungguh. Ben kados sinden, Pak. Teknik sinden niku ngeten suarane cilik-cilik melengking. Sebabe. Dalan angin diganjil ngangge tungkak. Mula suarane. Suarane cilik mergo angine mboten brobos. Bos. Retek maju, retek maju. Bisa jegok kok bolak-balik. Dehem. Ya kok ngarep toh kok itu, ayo terus nih, kok ngarep. Eh kok ngarep, yo. Mas aku naik kongguri. Arahmu, dagelan toprak jeruk. Bismillahirrahmanirrahim. Banser lo ya ini, Banser Rembang, santri ini Gus Musa itu. X10. Banser ini. Bismillahirrahmanirrahim. Dong ngenteni neh to. Sinten wangi mboten kelang. Sae napa sae? Sae nilai budale ngenteni dulur-dulure. Sing ada rong bakal. Kala-kala nggih ben diarani sae ngoten lho, Ba. Ya. Tilamawan dadak ngliler. Apik lho. Bangga opo iki nderekke Mas Tantut. Mas Tantut. Ki Tantut Sutanto bangga. Nggih. Sing ngendange Sujiwo Tejo. Sing ngendang Tejo ilang, Tejone lirang karek loro jiwa. Lah nggih, niki wau Abah Sultan mau angsal penghargaan no pinten? Telu. Niki mangke gak asal perhargaan. Apa? Angger tepuk tangan mesti di gangsaran. Ya. Aku lagi lho, gebrakan kuwi. Jenggerene apa di gangsar, dan tak tuntak tungket. Bocah kok kreatif kuwi. Tapi rame lho, Pak. Kuwi ketok sepi tanggapan. Lah kok ngetarani ngoten? Rambutnya sudah iso nyemir. Tak sawang-sawang ngguri. Niku nggih saged diarani dondong mateng ning wit. Apa? Rambute gondrong ra duwe. Lho, sing ngomong mboten kula lho, Pak. Terus cengkokmu kaya begenggek. Nggih kersane ketingal demes ngoten lho, Ba. Ketok manis ngoten. Ngatek ya iso. Suara cilik ya iso. Saged. Nek ngatek kok iso suara cilik carane. Sing penting rapet, Ba. Mau nek lungguh jere diganjel. Ganjel. Lah nek ngatek ora mbrobos. Dikempit. Oh. Piye? Oh. Ngeten. Cek iso nyuwara. Ya. Saget. Kecandamu. Ya. Mangge. Kuleh.
nek ngene iki cilik nek ngene. Nggih. Lah jenengan punjange nggih brobos. Nek ngene gedhe. Mergane brobos. Oh. Mbak Prigel. Ayo. Nggih, mpun. Kak Sito. Noleh. Iya. Noleh. Kaya ambulan corona kowe malah. Lah jenengan penggangno malah kaya dolanane cah cilik-cilik. Ayo. No. Cilik napa gedhi? Sak karep. Noleh nganan lan ngiri. Terus delak-delak nyabang dengkul. Nek nenggone pagar Nusa nggih. Neng banser kan mesti gambus. Gambus. Sing mau apali apa? Habibi. Nggih, Habibi. Delok. Sing pripun? Sing apal kok sing pripun itu wapuk lambimu. Probolinggo Pasuruan iki gambuse balasik ki Jember oke. Gambus apik-apik delok. Kula biasane usaiba. Oh, usaiba karepmu. Yo sing lak anu to kok usaiba ya apa kuwi lagu Jawa ana kok. Lah kula kulinane India. Delok, delok sing gambus, sing gambus. Bismillahirrahmanirrahim. Aku nak suwe ngene iki rada lali aku asli. Lali kok wani napa bayar? Nggih, mangke dikredit lah boten napa-napa, Pak. Jiro lu ya. Jiro lu pat. Tak tak deng tak deng tak deng tak deng tak deng. Kowe iki lho lagu gambus. Nawarti ayami terus rogati ahlami gayar dilon dengklek, udo dengklek, usakil dengklek-klek, ilhaya Allah, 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 ya Allah. Ya, ya. Biasanya terus kadang tak-tak denduk dengan, tak-tak denduk dengan. Kuwi sone dalang kontemporer, sujiwo tejo. Ngajar lah, gue nama. Nek sing, siapa kaya? Nisa Sabingan. Nisa Sabian. Nisa Sabian kok Sabingan. Kuwi punakane Sabingan. Delok. Isa-isa wae. Nggih. Sing penting. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo tenan. Shallu ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Killa hadil ard matak fi masaha lunai sibira sama wenta isna bahub hey. Pripun Nisa sapa? Nisa Sabunan Sabian nganggo kobek ngono kuwi. Wong jenengan sing mulang kula ngaji lho. Piye? Kalau ada akhir kalimat ada huruf bak disukun iku hukume kol-kolah kubro nggih Mbah Yai menda tak ngono bacanya harus memantul ngoten terusne sing Jawa mau nggih teko ndi iki mau teko trawas ini lho matamu teko ndi
syukur. Dagelan cik nomor lalen. Tiwas, tiwas, digagas. Sok ben gini prasmanan meh. Nggih. Kuwi didelok sik. Ndak piring iki ya diamati. Nggih. Mangan prasmanan ya ndak piring diamati, sendoke ning kono. Sampun. Nenek tisu di dari si piring nenek tisu di sok isop. Ciduk ini kaya mangan katok loh. Laku lo di buntel tisu sendok ini. Laku lo buatan ngertos rumah saku bentuk e sendok ini. Ancen ngoten niku. Ono kembangannya api iya sani. Cepuk tangguh nyendok lah kok katut. Tisu dipangan. Lah wau piringane malah sae lho, Bah. Apa? Enten lalapane napa? Irisan tomat teng pinggir piring tak suwe nduk kok alot. Apa? Jebulane kembangan piring. Payah. Payah. Lah kok payah niku? Nganggo masker iki ya didelok iki masker apa dudu? Wong katoke bayine sing di omah. Geret-geret. Lah kula percados kalih Abah Sultan. Katoke bayi kok dinggo. Oh, ta mriki niku bentuke benten sedaya lho. Gedunge nggih ngeten iki. Apik. Daleme nggih ngeten iki. Wah, iki masker anyar iki. Kula ndak ngoten. Kerja, melu kerja Mbah Haji Sultan. Napa? Kene. Butuh tenaga kene. Butuh tenaga napa, Bah? Kon ngersi jeding yak mono kae. Nonane. Tiwas tiwas digagas jebulane amung ngimpi. Guripol cewek si tak rapet. Dimu Surono, ki nak coro tanggapan kabeh kowe gak prei lho kowe dijak. Dualang, dualang sedaya niki. Nek mayang bolak-balik dagelane sapa bintang tamune slentem. Nggih. Slentem, aja larang-larang sik. Lah pinten? Nek perlu ra enek bayarane teko. Lah nggih godhok nomi mangkat. Sementing Mas Ardi Mbak Mayang teko. Siap. Enten ana ae pokoke. Pengen perasaane tok ngene wis. Kok Mas Tandut impen tayubno Mas tayubno Mas yo Mbak Yosi Mbak Yosi ya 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 mangga Mbak Yosi godhek bengi kae karo ngenteni gareng karo petruk Bagong nggih gunungane bendang enekne bang tak tok niku salah keturon nggih kawit mau kok ndopro enjongok aku iki keluarga kene, wong kene jek SMP lho. Nggih. SD mbok SMP gane ngeterne sibu ae. SD tahun 87 iki aku sawur karo ibuke, Bu Tantina. Dereke pari paguyuban raras Riri Sirama, pengrawete Pak Jianom Surata. Lah Bu Tantina ki sak surute nyindeni Mbah Narto Sabdo, terus dereke Pak Jianom Surata. Ya ibuke Mas Tantut ki jek SD 87. Heeh. Iya, aku rung diproses. Ibu iki diterke karo bapake Mas Kamto iki nggo Vespa ngono biyen. Pe aku apal. Mulane ibuke iki nek nyinden wong pancen aku nderekke kok nang andinge nek wis ngene iki Pak Nom sing mayang. Mantine mos. Karo ibu Tantina. Mantine
sambutan timah biyen. Sebelahe Mbak Yatmi, tengahe Darsini. Wiroswarane aku Mas Parno, Mas Waluyo, Mas Muji, CSD Mas Tantut. Aku yo gak menang. Suatu mayange larise biyeh-biyeh. Tenan dalang top-top saiki. Mula kowe dadi dagelan sing hebat, kowe iso melu dalang-dalang ini. Amin amin. Nggih, pangestune mawon sedaya. Jak lo Mas, dol murah. Dagelan ra modal yo. Modal cangkem jarene. Nek lucu no kementus-kementus. Duagel nang wayang lucu no mulih. Halo, ya. Ya, ketemu lagi ya. Ya, nek lucu. Nek gak lucu, saya mulai harawani liwat penonton bingung lho bang golek dalan niku kan njaluk duit isin. Ayo ayo yes impen kocek bangi kain. Monggo Mas Gareng, Mas Petro. Mas Petruk nggih. Nggih. Merga dalange jek ana sitok engkas kanggo nggih. Nggih, menika mangke. Langsung tunggal.